Jadi kita sekarang sama Mbak Yud di sini. Ngobrol-ngobrol apa ya Mbak enaknya? Ngobrol. Apa harus ngobrol kan? Ngobrol apa? Oh ya Mbak. Tips bisa itu Mbak, apa? Sehat dan bahagia di masa tua apa Mbak? Tipsnya Mbak? Tips itu saran-saran untuk niku kita generasi muda, nah untuk supaya besok waktu masa tua itu bisa sehat dan bahagia apa Mbak saran-sarannya? Apa lo sarane? Sarane ya makan ya harus hati-hati. Yang nomor satu makannya hati-hati. Orang piye ya jenenge arepe piye wong masa tua kuwi kan ya piye lek ra hati-hati engko ya ngrepotne awake dhewe. Lah iya repot awake dhewe. Lah aku masih ya apa kuwi makanan masih ya seneng, lah aku kan ora kek makanan mesti tak pangan. Meskipun enak gitu toh. Masih yo enak aku kan ora piye kuwi. Ora milik ngono. Maksudku apa? Supaya aku gen sehat aku ki ora sembarang makanan tak makan. Mungkin ada makanan pantangan tertentu? Apa misalkan pantangan-pantangan misalkan? Kalau lek enek pantangan-pantangan kalau apa iki pantangane ngene ngono marai ora sehatne awak ya wis milih ra mangan. Oh, oke. Misalkan apa Mbak pernah apa pantangannya apa misalkan pernah? Ya bayem yo cipir yo apa kuwi lek iwak ki aku yo ora mesti doyan iwak iki. Iwak-iwak sing kelong, iwak gateng, iwak ngono ki seneng aku rasane. Iwak gateng, iwak lele, iwak jengkelong ki ora seneng. Lek iwak tongkol aku malah doyan. Oh iya. Tongkol aku malah doyan. Dereke ngene, derek bungul. Aja mangan iwak tongkol lho. Sampeyan lek duwe linu-linu aja mangan iwak tongkol. Lah wong sing karep aku ming iwak tongkol kuliyane aku ora seneng aku. Iwak apa? Engko lho. Tipis-tipis apa to jenenge kae iwak lutong aku seneng. Lutong kan cendek. Iwake cendek putih-putih. Engko doyan. Masih iwak apa? Kulo ning kolam. Iwak apa kolam putih-putih kae? Bandeng. Ngapa ya ra seneng aku? Oh, bandeng. Khas Gresik ya bandeng. Bandeng ki mambundrut. Bau tanah. Oh ana Mbak enten apa bandeng sing mboten bau tanah enten. Bau ndrut. Nah, terus ini lagi teman-teman, jadi mbahku ini selain makanan dijaga, kenapa kok beliau bisa sehat dan bahagia di masa tua ada lagi menurutku ya, itu karena beliau punya uang. Nah, jadi di masa tuanya itu mbahku ini tidak pernah merepotkan anak-anaknya karena mbahku tetap menabung dan punya uang. Nah, mungkin bisa dijelaskan Mbak uangnya itu dari mana Mbak? Uang pensiunane kakung lho. Jadi mbahku tuh dapat uang pensiun dari pensiunane kakung. Kuwi lah aku leh ku apa kuwi jenenge yo. Leh ku gunakne iku dadi aku ki yo piye yo supaya uangku awet ngono dipegang kan yo. Kan iki apa kuwi jenenge arep tak malah niki engko. Aku duwe dhuwit titik tapi isik ning tabungan. Ning tabungan. Lah aku kengko kepengin ngene, aku ngono karo Puji. Aku kepengin ngene yo. Biyen aku kuwi cilik aku lek mangan kurang-kurang. Wong tuaku ora duwe, lek mangan kurang-kurang. Aku gila saiki aku lek manganku turah-turah. Mergo apa ku ya tinggalane wong tuaku. Aku lek iso arep kulo besar kuwi lek iso aku kengko arep ngorbani wong tuaku. Ora apa-apa, Mbok, ora apa-apa. Puji tak omong dhisik ngono. Jadi Mbah pengen berkorban atas nama orang tuanya Mbah karena Mbah merasa punya hutang budi kepada orang tuanya seperti itu. Iya, aku angen-angen ngono kuwi kali dek mben. Tak angen-angen aku dhewe kan
Ping piro aku dhewe sing paten aku dhewe lek kurban ki. Ping 4. Lah kakung ping 7. Ping 7. Gak aku kok ngangenku mang lha iya wong tuaku biyen kok ngantek kurban lek kurban no. Wong arep mangan ae kurang-kurang. Dhisik arep mangan ae kurang-kurang kok ngantek arep kurban. Dadi lek iso aku kengko yo anu arep tak cukup tabung aku masih titik engko arep tak ge ngorbane wong tuaku ya terus karo aku dhewe ngono kan aku diseneni nyang ibumu lek ora korban ngono. Mulakne aku saiki lek nggunakne duit aku yo ngati-ati ora tak ge sembarangan duit tuku mangan. Jadi mbahku ini dimarahi ibuku kalau punya uang nggak dikurbankan, mendingan dikurbankan aja gitu. Yo karepe ibumu ki nyapa kok prei ngono. Lek prei kan ibumu kok ora legong, karepe aku kon kurban terus. Nyandi duwike nyandi kok ora. Ibuku berharap mbahku ini ibunya ini itu bisa berkurban setiap tahun, nggak berhenti, nggak putus gitu loh. Lah yo malah. Oke, sekarang Mbak ada lagi pertanyaan nih Mbak. Sebenarnya uang pensiunnya Mbah itu berapa sih kok sampai bisa menabung untuk kurban? Uang pensiunane kuwi 1.220.000. Jadi uang pensiunnya itu 1.220.000 itu setiap bulan. Nah, Mbah itu hanya menggunakannya untuk seperti arisan gitu ya Mbak ya? Loh, arisan aja harus aku ning balik desa, arisan ning Panggul karo tak genapung 300. Tak genapung 300 ning Panggul. Terus tak garisan ning kidul 150 ning Panggul rumah ning pensiunan. Pensiunan nabungnya 300, terus arisane 150 di pensiunan. Terus di desa arisaku piro ya kan 250. Di desa. Nah itu seperti itu. Terus mbahku ini juga punya sawah yang dikerjakan orang lain ya Mbah ya. Nah itu jadi mbahku mau membayar orang gitu untuk menggarap sawahnya tadi. Ora tak bayar wong iki. Ora tak bayar. Polahe apa? Saiki aku wis ora anu yo Kang. Tak kon barengan Kang Jempeng. Saiki kuwi tak parokne ngono ae. Oh, jadi bagi hasil. Jadi bukan dibayar uang tapi bagi hasil. Tapi beliaunya mau si orangnya tadi gitu ya Mbah ya. Yo gelem ae, yo ora apa-apa, ngono kok ora apa-apa. Gitu. Nah, jadi dengan uang 1.220.000 itu mbahku tuh bisa menabung ya untuk kurban, untuk arisan, untuk nabung, dan juga ada lagi mbahku itu juga bisa membeli barang-barang perabotan yang ada di rumah, contohnya sofa itu ya Mbah ya. Nah itu juga mbahku yang beli. Kalau renovasi rumah itu siapa? Apa? Renovasi rumah itu siapa? Sembarang-barang omah. Renovasi kan pernah koyo ndandani omah lho Mbah. Ndandani omah yo puji yo tak rewangi sak titik-titik tak rewangi. Oh, gitu. Tak rewangi ngono kok titik-titik biar kurang rewangi wong aku tunggal nggone omahe tunggalan. Lek ndandani omah yo tak rewangi. Oke. Terus itu Mbak, mbahku ini juga 2 tahun lalu itu waktu masa-masa puasa lebaran tuh sakit kakinya di tulang teman-teman. Nah itu mbahku tuh juga berobat karena punya uang, berobat dengan uangnya sendiri, dengan tabungannya sendiri. Nah itu gimana Mbak, ceritakan tuh sakit apa itu Mbak waktu itu? Aku kuwi berobat nang Tulungagung kae Dek. Sampai di Tulungagung berobatnya? Ping 2 kali. 2 kali aku berobat di Tulungagung. Tapi saya kan punya uang dipegang. Tak cukup tabung aku yo nyukupi tak korban aku karo mbah loro pisan. Ngono ki piye ya. Saupama korban wong tuaku tak korban iki. Mbokku biyen jenenge kuwi kan jenenge biyen. Saiki kan dilih jeneng yang kamu tadi. Terus piye ngono kuwi? Oh, atas nama sinten ngoten nggih. Lah yo, atas namane ku sapa sing namane sing pertama apa sing diganti? Apa
apa sing diganti kaya ngene iki ngono. Mending ini kumbahan apa sharing kali yang sing ngerti mungkin Lah iya. ustad ngono sampean takone nang ustad mawon aja takon nang aku. Iya, ngono ki engko jarek aku jarek anu kok arep takon bapakmu aku kok engko jenenge sing Nggih takon teng bapak nggih napa-napa. apa bapak sekalian ngono ae kok cukup. Nah, yo, sampean arep- tanglet teng tiang sing ngertos mawon. Lah iya arep ngono. Jadi mbahku tuh bingung nanti atas nama kurbannya itu siapa karena ibunya itu dulu namanya awalnya siapa menjadi siapa gitu loh, jadi sempat diganti gitu. Terus ini juga jadi mbahku selain dapat uang pensiun itu teman-teman itu juga pernah mendapat kiriman dari cucunya yang sekarang di Hong Kong, kerja di Hong Kong itu pernah dapat 2 juta nggih mbak. 2 juta. 2 Ya sing juta. kepungkur kae tak tukon. Wis tak omong tak tukokne wedhus. Jadi sudah di Tak tukokne wedhus nduk, tak gecek korban. Jadi untuk Nggih, korban. Mbak, mboten napa-napa. jadi itu tadi gambaran tips dari mbahku yang sekarang umur pinten mbah? Umurku no Hmm. 75. Jadi di umur 75 tahun tuh mbahku tuh malah kayaknya lebih sehat mbahku ya. Kalau masalah jalan kaki tuh lebih sehat mbahku daripada ibuku sendiri gitu ya. Lebih lincah mbah gitu. Mbahku tetap sehat, tetap bahagia karena makannya dijaga. Tips yang pertama, yang kedua menurutku itu karena mbahku tuh punya uang dan uangnya itu benar-benar bukan untuk foya-foya tapi ya ditabung terus untuk arisan, untuk menabung. Jadi kalau ada apa-apa mbahku pengen sesuatu, bahkan berobat pun itu ya, bisa berobat jauh, berobat ke ahlinya, ke spesialis nggih Mbak nggih. Dokter spesialis sampai ke Tulungagung padahal tinggalnya di Kabupaten Trenggalek itu ya pakai uangnya mbahku sendiri. Loh, Mbah nggak punya BPJS tambah? Uang sendiri, uangku sendiri. Lah Mbah nggak punya BPJS? Hmm? Nggak punya BPJS Mbah? Orang tua. Oh, mbahku nggak punya BPJS guys. Orang tua. Seperti itu. Jadi BPJS. akhirnya berobatnya pakai uang sendiri. Jadi kalau misalnya kalian pengen bahagia dan sejahtera di masa tua, itu intinya adalah sehat dan punya uang. Dadah dulu Mbah, dadah. Sampai Dadah. jumpa pada tips kali ini. Kayak kono piye ngono ya ning